tapi lo ben bedok ini apa toh ngono kuwi? Adon lo ya. Adon ra iso toh cangkemmu kuwi. Eh, rumangsamu ngono kuwi mbok gawe apa watu kuwi? Heh? Watu kuwi mbok gawe apa wong kowe ra ketok? Adon lo. Adon lo sekali-kali. Adon tempek-tempek. Perkosaan tempek. Wes, mulai. Mantune Mbak El. Mulai cangkeme mulai. Anak Sri Yati. Ayo. Di sini. Di. Jadi jalur duwe. Iki. Dan sing ganteng sing ganteng. Piye gantenge? Dadi. Gantenge sik piye? Suwi iki. Di. Suwi iki. Di. Lah gantenge gantenge. Kurang ganteng, kurang ganteng. Eh, aja bengok-bengok pokoke lek ning kene. Pokoke janjine aja miso-miso janjine. Kurang gantenge sik. Untuk Siti, bojone Leri ana. Ayo. Kok ya Siti lho bojone Leri ana. Siti ren. Ganteng iki ganteng. Asu. Gila. Ini gantengnya ganteng. 5000. Oke kan? Oh, mbok gawe tuku apa? Wis ana yo. Ben ngejain. Hah? Ben ngejain. Ben ngejain yo. Ngarani mabuk. Oh, endi lah gantenge sik. Yen gantenge yo. Ben mabuk ngombe omben-omben iki. Mbok campuri apa ngono kuwi? Berang gora ra. Terus, golek mati piye? Gak. Gak wedi mati we. Aku gak iso dumbeni pol. Wis meneng aja omong ae we. Nek jipul gak tau.